Bapak Kepala Desa-Desa Perumahan, ugi panjenenganipun Bapak Ikmanuddin, ngrawuhi panjenengan sedaya namung panjenenganipun badhe atur panuwun, so atur syukur wonten ngatur dalam Gusti awit dene wiwit bacuk bumi ngantos ing wekdal menika aginipun bangun gedung menika sinau dereng paripurna namung sakono wujud sedayanipun kepapak kanthi lancar boten wonten panggonan tunggal menapa pramlanipun ing dalem menika dipun wujudaken atur panuwun syukuran dene ujug wilujeng ingkang mangke kasuwun panjenenganipun Bapak Priyanto kersa ngujubaken menapa ing dados ujug wilujengan kersanipun panjenenganipun Bapak Kepala Desa Perumahan saha panjenenganipun Mas Ikmanuddin. Ing wasana sawektahipun kula sumedhaken panjenenganipun Bapak Priyanto supados estu saged mujudaken wilujengan ingkang sampun sumakti. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Ibu dan Bupati, Bapak masyarakat, Bapak agama, dan dermawan yang rawuh, puji syukur untuk Gusti ini kita beliau dan Bapak Ibu dan Bupati, kula matur nuwun atas kerawan panjenengan sing winipun nyekseni nek operasi niku meh rampung ngoten nggih. Nggih. Kula pinten kurang 5% tinggal finishing. Niki termasuk pembangunan paling cepat sak kabupaten. Sebab napa? Pembangunan niku nembe 5 minggu. Tercepat menawi candi niku sekitar 50 hari, mriki nembe 35 hari. Rumiyin rompaan nggih dados nggih pembicaraan wonten kabupaten ini pun rompaan belum bisa membangun karena apa? Karena tempatnya memang ada, tapi setelah ada rompaan Pani mengambil risiko. Pada waktu itu PPP belum ada surat hitam di atas putih, tapi kita sudah berani melangkah untuk mendatangkan alat berat sehingga memiliki sakit dilatake lajeng kalau manggi Mas Wan, Mas bisa dieksekusi, bisa dikerjakan, lanjut dikerjakan sampai sekarang sudah dilakukan. Dan untuk kelanjutannya, monggo nanti dari tugas koperasi yang mengelola desa cukup memantau saja nanti.
Jadi bisa tidak berwenang masuk ke dalam koperasi ini, nanti sudah diserahkan pada pengurus. Terus saat ini pun monggo-monggo mengedes pundi cacahane pemerintah gini pun majengaken koperasi menika sebab nek desa, nek kepala desa niku untuk sampai saat ini belum jelas arahnya kemana, belum jelas lah. Jelas sih, ini pun gitu nek sampun. Ngoten nggih. Ini tidak bisa nulis jadi arah koperasi kepiye gitu ngerti. Dan kok bahan-bahannya diisi koperasi regane piro niku nggih dereng mangertos. Nah, menawi mungkin sedaya sak kabupaten Semarang itu sampun dadi sedaya lah itu mungkin wonten pembekalan. Benjang Senen niku wonten pembekalan wonten Pudin 3 dasa kepala desa kabupaten diundang tim intinya membahas tentang KDNP. Mugi-mugi perlombaan aja ketinggalan banget lah teman-teman ini. Ternyata ngajaran sudah membangun sebelum hari raya aja sampai sekarang salib ke Solo salib, terus Rawasari salib, kata hilang salib. Perlombaan untuk saat ini di jeneng sing ini pembangunan KDN walaupun paling akhir tapi tidak kalah dengan yang dulu terutama dari ajaran itu sampai sekarang pencapaiannya baru 70,2%. Kalau kita sudah 5,9%. Jadi ini 3 perapian, besok pasang kaca, belakang sudah dicor semua, kamar mandi juga kerannya Pak. Terus mungkin untuk minggu depan insya Allah sudah finishing, mungkin kita nyerahke ke mudik. Mekaten lan semanten matur. Ugi monggo-monggo warga perlombaan menawi wonten niat krontek wong niki pilihan BPD sampun kelaksanan, mengke BPD membentuk panitia tentang pemilihan kepala desa. Monggo menawi wonten ingkang derek derek pemilihan kepala desa semagakan yang penting karo kiwa tengene sae boten dadekke napa nggih iri dendi ngoten nggih. Nggih. Monggo nuwun yo bisa mangke dipun mulai November bulan menika. Terus kirang dasar bulan niku sama lulus dengan kepala desa. Nah, untuk saat ini yang sudah tampil itu baru Mas Yos, itu sudah ke RT minta dukungan pada RT membacakan misi-misinya apa, dan dibacakan. Yang sudah ditemui adalah perlombaan dan mundan. Tapi panjenengan gadai pemilihan piyambak sinten ingkang dipun pandangan menika ingkang saged menentukan saged nilai pandangan. Kalau kita mengatakan pilih angin matur nuwun pun bagi dan keluarga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.